Negeri keturunane negeri keturunan ta ora was kita ya padha wae. Ngono lho, Lur. Wong ya kudu gelem prihatin, gelem laku. Wong wahyu dijaluk. Wahyu iki nek terae teko ya goleki wonge dhewe. Ora ngono Syekh Teguh. Nah, iki ya Syekh Teguh iki sing ngomong aku. Kaki among ini among. Sing ngomong aku iki ibarate sing makna ora paham dadi paham. Iki padahal ngerti pecut iki dorong ya suwe-suwe ya panggah ngerti ya. Mergone wis ana bahane. Dadi bahan ya wis sampe jiden kene ndase potak ya bakal ra ketemu. Wong wali toreko kok nglawan wali jalur langit. Ya di libasa habis lah. Sweet cetak seger kong.